Sugeng siang para sedulur, ketemu maneh ambek vlogku dina iki. Dina iki acarane agendane panen naga, buah naga. Buah iki wis kondang kaloka ning tanah Jawa. Ayo diikuti keseruane aku awan iki panen naga. Iki ketemu bose sing mengunduh. Ledek kene jenenge mlijo. Mlijone. Sugeng siang, Mas. Sugeng siang. Kalih sinten iki namine? Kalih Pak Yoko. Pak Yoko. Pinten regine sakniki Mas dinten napa niki? Jumat nggih tanggal 12. Saniki 8.000 aneh. Ini 4.000, sini 2.000. Nggih. Kados pundi Mas sing grade pundi? Contone sing A. Iki A. Nggih. 8.000 nggih. Nggih. Terus niki 4.000. B. Nggih, B. Terus niki 2.000 sik. Nek sing rada blirik-blirik iki piye Mas? Oh, Masuk apa iki? BS apa C? niki B. Kasih B niki. Sampeyan contone sing BS iki kaya ngopo? BS niki BS, terus niki dasar. Pajeng nggih tapi murah. Nggih, pajeng. Kiriman ndi iki Mas besok? Iki sing ijo kiriman nganu luar Jawa. Kalimantan. Ya iki jenenge Pak Yoko, bose naga daerah kene dulur. Pak Yoko, sugeng siang Pak Yoko. Niki kula nyuwun pitutur wejangane Pak. Dos pundi niki dadi tiyang Jawa niki Pak. Kata-katane Pak dina iki Pak apa Pak? Pripun nggih? Iwang Tiyang Jawa dos pundi Pak? yang Jawa niku kedah sabar, nrimo. Orang Jawa itu harus sabar, nerima, terus Napa nggih? Terus napa nggih? rukun menawi Pak nggih. Nggih, rukun. Karo kiwa tengene. Nggih. Kersane urip niku mboten gemblelengan Pak nggih. Nggih, leres. Nek gemblelengan mboten kathah rencange. Nggih, leres niku. Proses persortiran. Cacar C. Nemen BS alias bosok. Datang satu lagi. Habis. Prosesi pengangkatan sedulur. Waduh.